beliau lan ingkang tansah kula hormati seluruh pengasuh pondok pesantren Mambaul Hikam 2 Karanggayam wonten kakak-kakak kawula Gus Dalhar, Gus Tomi, Gus Ali lan sedaya duriyah Mambaul Hikam 2 lan ingkang tansah kula hormati seluruh warga sekitar Karanggayam tangki-tangki tepalih ingkang sampun nyiapaken papan palenggan yang kuyung kegiatan rutinan setiap Senin malam Selasa, Kamis malam Jumat pembacaan Maulid Simtuturor. Semoga seluruh tetangga sekitar pondok dinaikkan derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Lan ingkang tansah kula hormati alhamdulillah. Dadi dalu niki niki kula mboten ngerti napa-napa. Dipreng kalih niki Akhinal Karim panjenenganipun Gus Percil radhiyallahu anhu. Jadi kula niku mboten ngertos, bahkan niku wau tangi tilem niku dalem buka HP kok tas dimis kok Cak Percil iki nyapa. Nah, wau dalu habis ngaji di Serengat saya pulang langsung ke sini sama Pak Haji Beki ke sini. Loh, jerene nobar. Jadi setahu saya itu di sini dikasih panggung, dikasih video tron itu nobar besok Indonesia melawan Cina, babat entek Cina. Nah, kono montore ra ditukoni ae dhewe ora sugih. Lah, setahu saya itu tempat ini disediakan untuk nobar besok. Lah kula moro mriki kalih Pak Haji Beki. Lho, enten napa niki, Gus? Lah kirangan kula nggih mboten ngerti napa-napa. Dadi tadi malam kula gak ngerti apa-apa. Cacah meneng ae. Jerene panggah nobar, infone niku nobar. Terus mari kuwi niki wau tim media kok bingung, Gus, ngajine mengki teng mriko mawon lho. Piye to iki? Lah ternyata ini, ternyata Cak Percil ini tadi ngekei kejutan. Surprise bersama drama Soka. Jadi niki time Cak Percil. Pak Rianto. Masyaallah. Ngapunten. Sehat nggih. Ngapunten nggih. Kelepatan, Gus. Nggih, sami-sami. Pinarak. Pun to dados. Amin. Koe sambi ngaji telateni ngene. Mesti mosok ra iso duwe bupati ya. Dados Sugeng Rawuh Pak Rianto nggih. Dados kula niku mboten ngertos critane piye ini enggak ngerti, jebur ya gak ngomongi, kabeh ra ngomongi. Dadi critane pokoke pun mriko. Lah Cak Percil niki wau bar magrib langsung mlebet griya kula, Gus niki wau pun penuh, mengke pun kula tata jenengan ora usah mikir. Lah iki acarane apa to, Cak? Wis penting mengke jenengan pripun panggah ngaji kaya biasane, penting wong-wong niku seneng, wong-wong niku bungah. Tapi masya Allah luar biasa. Cak Percil niki golek ganjaran ngibadahi niku ya nyenengne wong niku. Sejalan kalian dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Afdalul a'mal min faraidillah taala idkhulu surur. Dadi luweh utama-utamane amal niku sakwise ngibadah-ngibadah fardu. Ini adalah idkhulu surur. Memasukkan kebahagiaan di dalam hati panjenengan. Piye carane jenengan dugi mriki roh modele Cak Percil karo bolo-bolone niku jenengan ayem renges guyu seneng apa ora? Lah iki wong nek nata sampe kangelan kok ngene sampe ra seneng wis repot. Mila masyaallah kula matur suwun sanget Cak Percil wis dituwa takne koyo ngene ya muga-muga ora njaluk bayaran. Lu kadung nuwata moro-moro ngekei nota ini ya guling-guling gini heh iya cak batin biye batin pun ini los pokok intinya los tenan ya oke los khusus jamaah sablu toba weh kaya ngono gue lah pak jen api tenan ijane uang apa malaikat ya uang ji uang ya pikiran ji loh jerene los mari kwi nuleh Pak Haji Beki ji pikiran ji guyon oh iya tapi buatan ini kau bolak balik muni kali kula pun toh Gus ini pun kula niati wes kula pun niati jangan ora usah mikir apa-apa masya Allah luar biasa wes mugi-mugi Cak Percil drama
drama soka, terus kali seguyon maton tim-time Cak Percil niki mugi-mugi terus eksis. Napa malih mengkene bupati ini dados niki, muga-muga seniman-seniman niki tambah makmur. Amin Allahumma amin. Napa malih niki Pak Rianto niki demenane nggih ngoten niku. Demenane wayang, seniman, ketoprak, wis ngoten-ngoten niku Pak Rianto niku. Telaten ngopen-ngopeni ngoten niku. Nek kula ngopeni Cak Percil ora patek telaten. Demen ku ndelok ngono tok wis karo guyu-guyu, karo ngelok-ngelok ngene wis demen aku. Ya Allah matur suwun. Dadi critane ngoten niku. Mulane kaya jamaah niku wonten sing bingung, kadung ngapling jam 8 sudah ada. Yang di depan gebyok pun enten teng mriko. Wis beber kloso ning kono turu-turu ning kono. Lah kula bingung iki mang piye konsepe piye. Tapi nek Senin niku pancen kula niku niat ingsun merangkul semua kalangan. Wis kalangan apa ae genteko. Wong kuwi wis api apa urung api asalkan jangan sampai melakukan keburukannya di tengah-tengah majelis ini. Saya tadi dengar dari Mas Danu waktu menyampaikan sama Badol tadi, konsepnya di sini itu zero kriminal, nol kriminal. Kamu di rumah itu copet, kamu di rumah itu maling, kamu itu di rumah itu belum baik apapun itu, tukang gendaan, tukang pacaran apa-apa, jangan sampai lakukan keburukan itu di majelis ini. Jadikan rumah kedua. Piye carane ning omah mumet mikir utang ning kene ayem. Piye carane ning omah mumet mikir penyakit mari teko kene entuk judune obat. Wis ngoten niku, piye carane jenengan niku bungah kabeh. Ha niki ketak sak liyane Cak Percil, sak liyane kerawan drama soka, sak liyane karawan bolo-bolo guyon maton, Masya Allah malam hari ini luar biasa, banyak kehadiran orang-orang hebat. Nah, niki saat durunge kula nyebut nih dulur-dulur kula, niki jarang kesini, ini pertama kali kesini. Niki ada pengusaha sukses yang dekat dengan kiai-kiai Nahdlatul Ulama, senengane kiai-kiai. Pertama senengane kiai, kedua senengane rabi. Wah. Tapi rabine sah dan beliau luar biasa. Jadi aku tuh belajar kok beliau, bukan masalah rabine, belajar masalah dermawane. Beliau memiliki sekarang bahasane warung apa outlet ya bayani. Outlet, memiliki outlet itu sekitar 250 cabang sak dunia. Jadi ning Arab enek, Malaysia enek. Panjenenganipun Bapak Puspo Wardoyo kanan kula niki. Nah. Ini ownernya wong Solo. Sing duwe rumah makan wong Solo. Oh, ngono. Tau mangan? Liwat tok jerene. Dadi ora mangan liwat tok masyaallah. Dan niki insyaallah pangestune, insyaallah Gusti Dam yo arep gawe ning Blitar nek sida insyaallah. Nyepain jenengan-jenengan kuwi lho nek utang gen penak. Iya toh? Kumara mangan, bayar sapa? Pak Cipeki. Bayar sapa? Pak Rianto. Bisa guling-guling ae dhewe. Lah niki, ini Pak Puspo Wardoyo ini luar biasa. Kenali kali Gus Ikdam mboten dangu. Kemarin waktu saya ngaji di rumahnya Pak Puspo di Kali PP Solo. Saya kan di Solo 2 hari kemarin. Nah, yang pertama di rumahnya Pak Puspo itu di tempat Kali Pepelen, tempatnya gede wis luar biasa wis di setting. Jadi pertama sing merawani tinggi pengajian harus solawatan panggung ini ku permanen kulo sing merawani, tugas kulo merawani niku wau. Lah kok penak lantimu kuwi lho, utekmu ngeres ngono ya, kuwi mesti anak bayi Percil. Wedok lho sing ngomong ora lanang lho kuwi mah wedok rondo kan ketane gamang keri gitu wong ngono kuwi. Jadi Pak Puspo cerita ke saya, gini Gus, mulai dulu itu outletnya satu dan sebagainya, sampai akhirnya bisa. Sekarang kalau saya di Mekah itu biasanya ning nilane iku senengane maem di Wong Solo itu. Jadi misal pulang arep mulih ngoten niku mampir teng Kornes ning Wong Solo. Jadi melok bangga kula. Enek panganan Indonesia iso buka teko Mekah barang. Mugi-mugi jenengan ketularan sukses. Tapi beliau jenengan aja mikir masalah rabine, masalah bojone akeh niku wae mboten. Beliau mboten diniati nafsu kaya jenengan brangasan kaya awakmu cah nom-nom garangan kan wok-wokan iki. Kabeh dijual jali tanggane barang disuluh.
kok kira bekecot apa piye? Bekecot gondrong. Bekecot lendir gundulmu kuwi udah alirane percil. Badol iki. Berat musuh badol ya. Heeh. Dadi beliau niki napa? Pertama seneng nulung. Mengke kula tejekne babakan niku. Pertama beliau Pak Puspo niki seneng nulung. Terus mantun niku gati kalih janda. Gati kalih janda niku mboten kok barno maksudnya elek mboten lho. Bahkan kemarin waktu saya ngaji di sana, saya milih dua janda. Janda sepuh duwe anak cilik. Oh, dudu enom to? Gak pikiranmu lho tak kaploki lho wingi malan. Janda sepuh. Janda sepuh karo bojoku ning ngarep kono lho. Oh iya wis. Dipantau Kapolda iki. Tae. Gege Brimob. Nah, mantun niku kula kan milih Gus, pilih janda dua. Akhirnya milih janda dua, duwe anak. Enek sing duwe anak papat, enek sing duwe anak loro. Pas Puspo langsung bisiki kula, Gus, anake kelas pinten niku? Enten sing SD kali SMP. Kula sekolahane sampai lulus. Ora kok alhamdulillah tirunen. Jadi anake sekolahane sampai lulus. Mantun niku dikei montor anyar kabeh wong loro kuwi. Mantun niku kula akhir pengajian bisiki kula malih, Gus, nyan umumne benjing jam 10. Seluruh jamaah yang hadir itu yang janda suruh datang ke sini jam 10 pagi. Tadi laporannya dari timnya Pak Puspo, anak buahnya, kemarin berapa yang hadir? 2000. Rondo tok, 2000 rondo. Kuwi disaring apa nek sing apik ya, Sian? Wong nek disaring. Kok kira teh opo piye? Rondo arep disaring karo saudara percil. Dikira teh opo piye to, Pak Haji? 2000 iki. 2000 rondo, rondo kabeh. Bojone ya enek sing dipek garangan, wati. Bojone iki mang enek sing ninggal ngono kuwi. Kabeh niki disangoni kabeh, dikeki hadiah kabeh teng kali PP Solo niku. Nah, akhirnya habis ngaji beliau cerita. Nggih kula memang ngoten niku Gus, penting kula lakoni, tapi saya rasakan semenjak saya itu bersedekah, niki mboten riak nggih, niki belajar nggih. Hadi belajar kabeh. Semenjak duwe rasa entengan kalih tiyang sing memang benar-benar haknya mendapatkan sedekah tersebut, masya Allah, rezeki luar biasa. Bahkan beliau ini yang mengcover makanan apa Pak Puspo? Yang haji itu. Makanan siap saji haji. Itu berapa juta itu? Berapa juta porsi itu? Siap saji langsung, jadi dibuka langsung dadi panganan. Di sawang tok langsung badokan. Oh. Ini yang mengcover beliau, wong Solo. Gumoh-gumoh toh, kowe tak critani ngene iki. Gumoh aku. Ngombe promat. Kira kembung wetenge ya. Jadi ini Pak Puspo Wardoyo, masya Allah, mugi-mugi beliau senantiasa mendapatkan lindungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan semoga beliau senantiasa diberi kesuksesan. Amin. Dan umur yang barokah. Amin. Amin Allahumma. Amin. Matur suwun rawuh. Dan insya Allah malam hari ini Pak Puspo ini nanti akan memberi hadiah satu umroh. Mantun niku umrohnya kali kula sesuk November, jik nutut ya. Saya kan awal November mau umroh. Ini nanti akan saya pilih siji, bungkus sing piye engko sak sirku digoleki piye ngono wis. Lho langsung macak melas kabeh. Males aku ngono kuwi. Diumumne ngono macak melas ya. Indonesia. Sampai sing dagel ya melok macak melas iki ya. Ben oleh. Nggih. Ra apa ngopi ning kono, Pak. Nggih, mangke kula tingali. Makanya kalau tinggal sing rotok sing mau welas bener-bener melas, kula tunjuk. Heeh, wis ngono. Delan langsung renek sing mesem lho. Kok iso lho drama kaya ngene. Hei, satu umroh nanti bersama saya dari Pak Puspo, terus masih ada sedekah uang niku. Wah, nggo dhuwit sak kampli lho. Ya dhuwit kuwi iki. Kok kira gorengan. Ya, ngoten niku pun pancen beliau luar biasa. Terus yang paling kula senengi nggih niku wae celak kali ulama. Wong sugih niku nek ra cedhek karo ulama bahaya, Pak. Bahaya banget. Akhirnya mesti diarahkan untuk hal yang positif. Lah ngoten niku. Mila sing paling penting niku cedhek kali kiai. Lan alhamdulillah dalu niki mboten kados biasane niki kehadiran sahabat-sahabat kula yang luar biasa. Alhamdulillah wonten sisih kidul piyambak paling kanan ini Pak Haji Rianto, calon Bupati Blitar.
Pak Rianto ini kenal ibu saya, kenal keluarga saya sejak dulu. Gitu Pak Rianto nggih. Bahkan waktu nikahan saya, beliau juga rawuh. Kenal akrab dengan kakak saya Gus Dahar sudah lama. Lah, kenapa saya itu senang dengan Pak Rianto, terus kemudian saya jodohkan dengan Pak Haji Beki? Karena saya masih ingat dawuhnya kiai-kiai Blitar. Ulama-ulama Blitar itu dawuh. Dalam kiai. Jadi kiai-kiai sepuh waktu ST itu masih kecil, kiai-kiai Blitar itu dawuh ke saya. Pak Rianto itu wong apik. Pripun kiai, saya ini pripun. Pertama, Pak Rianto itu enggak tahu ngelakno ati ini kiai-kiai Blitar. Terus akhirnya kalau telusuri, wong kulai jenenge cah nom, telusuri. Tiba no memang luar biasa. Beliau entengan, gampang rawuh di acara-acara. Ini acaranya sampean sering toh cak? Rawuh. Sering toh? Sering. Wayangan, opo, dagelan, sering rawuh. Pentengan di acara hall-hall pondok pesantren. Dan yang nomor dua, beliau itu memang asli orang Blitar. Asli orang Blitar, nek-nek kiai dawuh, ono ulama, piantun sepuh dawuh, ngasih saran, selalu diterima. Khususnya kiai-kiai Blitar. Ini luar biasa. Mugi-mugi Pak Rianto niki senantiasa dipun paringi sehat lahir batin. Dipun paringi umur ingkang barokah. Lan hajate mugi-mugi diijabah kalian Allah Subhanahu wa taala. Pak Rianto itu nganu Pak Puspo dulu 2000 berapa Pak? Pak Rianto. Sampun dados bupati niko? 2016 sampai 2020. 2016 sampai 2020 itu beliau Bupati Blitar. Celak sangat kali kiai-kiai sedoyo sak Blitar niki luar biasa. Lah alhamdulillah sak niki Pak Rianto niki dalam jodohaken kalih dulur lanang kula sing bagus dhewe niki. Jambul biru niki. Panjenenganipun Pak Haji Beki. Panjenenganipun Pak Haji Beki. Nek niki Pak Haji Beki niki napa kok kula niki mengirimkan Pak Haji Beki ini tadi. Lho kula deklarasine Pak Haji Beki nangis aku. Nangis lho kancaku ning luar negeri iki yo Pak Haji Beki. Kula nek ngaji ning Taiwan, kula ning Kalimantan kancaku yo Pak Haji Beki. Kanca kula ngopi engko nek ra iso turu aku yo golek Pak Haji Beki. Wis bolo tenan. Mantun niku teng apa kok beliau niki kula bidalaken kali Pak Rianto. Pertama Pak Rianto niki memang ahli birokrasi, asli wong Blitar, mirengne dawuh kiai-kiai Blitar. Nomor 2 Pak Haji Beki niki nek ngomong ne loyalitas, wong niki sak derenge dados napa-napa niki pun ahli sedekah. Sak derenge melok ST, sak derenge kenal kula niki pun ahli sedekah. Lah kula niki mulakno ya Allah, gek iki golek apa Pak Haji Beki? Kok mangkat iki? Tapi saya kembalikan ini semua untuk kepentingan masyarakat Blitar. Mugi-mugi Blitar niki tambah makmur. Amin Allahumma. Amin. Milo, Masya Allah, pangestuni panjenengan. Muga-muga dulur lanang kula kali Pak Haji Rianto niki dipun ijabah dening Allah, dipun ridani dening Allah dados pemimpin Blitar. Amin Allahumma. Amin. Jenengan pangestuni no mboten? Nggih. Nggih. Dadi niki ibarate hajat, ibarate ewuh, niki cara ibarate mantu, ngoten sing mantu niku ST niki. Nek sing mantu ST nyun sewu. Semisal kula mantu Gus Novel ngono. Mari kuwi moro-moro enek jamaah, aku ra rewang meguse. Lah nyapa? Lah karo guse ra diundang. Kira-kira pantes no mboten? Cara kula mantu Gus Novel, nggih to? Mari niku moro-moro jamaah omahe ngendi ngono. Aku ra moro meguse, karo guse ra dikabari, karo guse yo ra diundang. Moro-moro mboten melok buwuh, mboten melok rewang, pantes napa mboten? Milo niki nek njenengan tanglet pasangan niki, Pak Rianto ali Pak Jibeki niki sing mantu Gus Idam, sing mantu ST. Mulane pangestune njenengan dongak ni sakinah mawaddah warahmah, ngoten lho. Muga-muga hasil. Nek hasil sorsengon niki di granit. Iya toh, ora lemah bokongmu, keju panas, mending panas ora udunan. Pun
Dadi ngoten kula nyuwun tambahipun pangestu kula titip ning dindi disengkuyung dikawal tenang ngoten nggih. Nggih, alhamdulillah. Lan ingkang tansah kula hormati alhamdulillah niki teng wingking kawula niki Ustaz Zarkoni ini beliau yang biasa bimbing saya ketika umroh. Kemarin waktu haji juga dari Hanefatur tadi ada rombongan satu bis dari Bali Denpasar Ustaz ya. Bersama Bunyai Zarkoni tadi. Wah, ini Bunyai di depan ini. Lah. Jadi dari Bali Denpasar malam hari ini hadir luar biasa masyaallah. Tepuk tangan buat yang dari Bali. Seneng mau foto kalih kula masyaallah seneng banget. Terus ini juga banyak ini dari timnya Pak Puspo Wardoyo ini wis luar biasa. Wis alhamdulillah matur suwun lan ingkang tansah kula hormati sedaya tim sedaya jamaah Sabilut Tobah. Tapi digengin iki yo kadang-kadang ya ora apa-apa ya. Gen ora jenuh kok nggih. Sae ya napi yo. Masuk yo. Oh masuk Pak. Badhe karo Danu yo duwe menok iki to. Wis ora apa-apa. Nyawang ning nilai ning kene yo luwih genah. Cie cie cie. Tenang, aku jejer Pak Puspo aman kok. No. Bojoku bakal siji sampean tok iki lho. Weh. Kok grogi ya Pak Puspo, eh? Aidi arep ke warung. Tenang ae. Iki dilakoni Pak Puspo iki tirakate ngeri beliau iki. Aidi wis nyerah iki. Gombal-gombal jerene. Mama iki lho koyo ngono. Iya alhamdulillah. Iki jajal iki apa iki ya? Dibuka selawatan karo iki lho tabuhan sik ngono piye, Dol? Apa? Apa? Sing karo ting tong ting gleng ngono lho. Apa? Alamate anak soleh. Yo. Sifate murid. Ya wis alamate anak soleh. Nek nabuh kangelan urung kulino. Jek arep latihan. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Muhammad sholli alaihi. Alhamdulillah niki ngaji diluke engko gek delok cak percil ngene ya to. Lakone engko piye saiki ngaji dilu gugurne kewajiban gen pandha istiqomah ngoten nggih. Terus alhamdulillah musim-musim ngeten niki panjenengane dhewe butuh kegiatan-kegiatan ngeten niki, kegiatan selawatan campur sari apa mau wayangan ya wayangan pokoknya kegiatan sing ngademne atine awake dhewe. Kranten musim-musim ngeten niki musim namimah musim adu-adu leres napa mboten. Lho Gus lah nek jenengan napa mboten adu-adu mboten. Nek kula niku ya krana demen dengan seseorang ya wis mengungkapkan isi rasane demen niku wau. Tapi saya tidak berusaha untuk menjatuhkan siapapun tidak mboten. Kranten nek sampai adu-adu niki mboten sae. Dipun jelasaken wonten kitab Irsadul Ibad. Karyanipun Syekh Zainuddin bin Abdul Aziz Al-Malibari. Niku dipun dawuhaken. Amalun namami adurru min amali syaiton. Dadi adu-adu mengadu domba. Mulane jenengan kaya sing iso sosial media jangan sampai mengadu domba. Kaya jenengan sing dilalah duwe kelebihan apa aja adu domba. Ibu-ibu sing koncone akeh aja sampai ning kene muni ngono, ning kono muni ngono, ning kono muni ngono. Ning kene duwe bojo, ning kono munine ora. Lah, wonge teko. Kudu ngopo kuwi? Tak selidikane sih. Biasane kudung biru klambi putih. Sirai iso empan. Sujokno uteke ra kesetrum. Lagi nek kesetrum terus piye iki kok iso empan ngono. Engko kula pesen nek lampune bandu kuwi kok mati dicopne genset. Kok kentekan baterai ae.
Jadi dipun dawaken wonten kitab Irsyadul Ibad niku dipun dawaken amalun namami adru min amali syaiton. Perbuatan orang yang suka mengadu domba itu lebih membahayakan daripada perbuatane syaiton. Uang kok seneng adu-adu niki luwih bahayane adru min amali syaiton. Luwih bahayane daripada kegiatane setan. Padahal ae dhewe nek enek wong elek iki lho. Mesti dinisbatne kaya setan. Kuwi jane wong apa setan to? Wong kadang jenengan tukaran arep bojomu kebablasene lho ngono. Walah Pak, tak diomongi angel ora mau wong apa setan. Anak iki lho kadang mbok-mbok iki lho nek kebacut ya ngono. Bocah diomongi angel ora. Jane iki wong apa demit ngono. Berarti kowe mboke demit. Lah, artinya kan setan iki dingge pedoman makhluk sing paling kejam, sing paling buruk ngoten to ning pengertenane panjenengan. Lah, ketika jenengan amalun namami adru min amali syaiton. Kok jenengan melakukan amal namimah adu-adu. Musim-musim ngene iki ning kono muni ngene, ngene. Kalau kamu suka dengan siapapun silakan. Kamu mau menyoblos siapapun silakan, tapi jangan sampai kamu mengadu domba. Rene Rono akhirnya adu-adu tonggo karo tonggo, akhirnya tukaran gak rukun, konco malih gak rukun. Nopo kok adurumin amali syaiton? Adu-adu iki mang termasuk adurumin amali syaiton. Nopo kok ngoten niku? Alasanipun li anna amala syaiton bil waswasati. Krono sak temene perbuatane syaiton itu akan hanya membuat manusia itu menjadi was-was, ragu-ragu. Lah menungso niku nek was-was niku ora apik. Mboten sae. Wa alamun wa amalun namami bil muajahati. Sedangkan perbuatan orang yang suka mengadu domba itu dapat memecah belah hubungan antara sesama manusia. Siya, padha-padha menungsone niki iso malih mamane rukun gara-gara jenengan adu-adu iki malih tukaran. Lah niki mboten apik. Mulakno kaya panjenengan kok keterane kula kasar padu-adu adru min amali syaitan. Ya Allah, iki luwih bahaya. Iki luwih bahaya, luwih gilani daripada kegayatane setan. Kaya aku ki menungso ora pantes dipet. Kamu mau membranding Pak Haji Beki sebaik mungkin silahkan. Kamu mau membranding Pak Rianto sebaik mungkin silahkan, tapi jangan sampai idu iki wadu-wadu wong wis apik wis rukun diwadu dirusak iki kabeh. Nah niki mboten sae. Wis rukun kula karo Cak Percil rukun ngeten niki. Wo Cak, kuwi tenan Gusti Dap niku ning mburimu muni ngene Cak Percil dila wis rukun arah aku ngono kuwi nek wong sowan aku. Wo Cak Percil niku masyaallah Gus, nek ning mburine jenengan wis ngene tenan ngene-ngene jere ning jenengan niku ngeten jenengan niku jere pokoke bon bini ditokne kabeh arek Cak Percil ngono. Sing jaran, sing caleng, sing ngopo, sing guguk. Nah, wis sembarang kali lah. Niki mboten sae. Lah, zaman-zaman sakniki, tahun-tahun sakniki, bulan-bulan ini niki rawan seperti itu. Ngoten lho. Mila politik ya politik, pilihan ya pilihan, dan diberesne ampun sampai enek perpecahan sing disebabne adu. Mugi-mugi jamaah Sabilut Tobah ora kelebu wong sing ahli namimah. Amin Allahumma amin. Milo wonten sahabat Ka'ab radhiyallahu anhu niku dawuhaken ittaqun namimah. Takutlah, berhati-hatilah dengan adu domba. Fa inna sahibaha layastarihu min adabil qabri. Krana uang sing tukang adu domba niku wau, sesungguhnya pelaku adu domba ini tadi tidak akan pernah istirahat. Layastarihu min adabil qabri. Uang sing tukang adu-adu iki mang ora bakal leren, ora bakal istirahat dari siksa kubur. Dadi luweh ngeri daripada kafire Abu Lahab. Kanjeng Nabi duwe pakde jenenge Abu Lahab, mati keadaan kafir Cak Percil, sampai dinas ning Al-Qur'an ning surat Al-Lahab. Wong kuwi mang cara jek urip saiki ngono tak budali sampean tak jak ngantemi. Kemlet wonge modele panjenengan. Abu Lahab tau cetuk ora? Padha. Lah iya. Lah wi Abu Lahab bongol sak bojo-bojone. Mulane sampai dinas ning Al-Qur'an
tabbat yada Abi Lahabiu ma aghna anhu maluhu wa ma sayaslana rom data Lahabiu wa mra'atu sak bojo-bojone dinas ning Al-Qur'an iki dadi bojone bakal yo ning neraka. Karena bojone Abu Lahab iki penggaweane tukang ngebrek. Ngebrek, ngerti ngebrek? Ngebrek itu tukang nyocrot ning titik. Kowe iso kaya ngono, wong wedok iso kaya ngono iki piye? Lah iya, dadi Abu Lahab ya licik to. Sing lanang licik Kanjeng Nabi arep jamaah ono sebariri, greng. Wis pokoke gampang genciloko piye? Wong ngene ndi parani saiki kowe? Lah iya to, kowe. Oh, ning Taman Pecut to wonge. Saiki Blitar ono lho. Mendem cukrik wonge. Lah, mari kuwi. Aku gandeng percil mah gemblung pisan aku. Tapi ora apa-apa itu ya asli ini ora beres saya itu ya dah ramah salah. Dah mari kuwi ngene Pak. Bojone kuwi ya ngono kuwi bojone Abu Lahab. Nganyel nih jadi Kanjeng Nabi ceramah wis benak makane ceramah. Eh boleh ceramah kata. Ha, bojone Abu Lahab langsung geger. Kae lho delok Muhammad ya omong apa. Kuwi aja gelem. Muhammad kuwi tukang sihir aja gelem. Eh bojone tukang ngono kuwi, tukang hibah kebablasan. Jadi tukang rasa-rasan akhirnya kebablasan. Mulane sampai dinas ning Al-Qur'an ning juz 30 kuwi. Mulane kaya wong wedok-wedok iki aja sampe tukang ngene-ngene terlalu nemen opone adu-adu bahaya. Wedi ku kowe nek jus 31 ngenas keluargamu. Lah wong 30 ora kok waca. Heh, ya repot. Mulane dadi wong ya lho nyapa iki kudung biru kok bodho menenge nyapa iki. Heh, kudung biru kami putih lah. Kita ngerasa kita. Heeh. Heeh. Wonge ya teko, kita ya sing lampune empan kuwi lho. Iya. Wangi sing rada lembu-lembu karo sing nggo kipit gambarku kae lho. Lah iya layak sirahku mumet lah bang dienek-enek. Lah iya kok sok lampu niku lho. Sesuk sampean kae rejing Bu Ndure. Sesuk kon kae rejing Pak Erik lho. Nggih. Heeh. Kon masangi rejing. Nggih. Heeh, kon masangi son pisan. Iki enek lampu. Ki bandu delok ta, Cak? Bandune enek. Enek gambarku. Nggih. Kipite enek gambarku. Lah wi nek aku diobahne sirahku ya mumet. Nggih. Kaya ngono kuwi. Gek engko ning bis dilingkuwi, cocok. Cocok. Layak moro-moro aku meneng kadang nyapo iki mambune apek ya. Kena masuk angin ngentut kuwi mestine. Lah ya kuwi. Ya Allah, wis. Mila ittaqun namimah. Takutlah dengan adu domba. Aja sampe jenengan iku kegawa wong wis sing hasud, malah elek-elek. Wis ngrasani mari kuwi kebablasan. Jangan sampe bahaya tenan. Fa inna sahibaha bagi seseorang yang tukang adu-adu niku wau la yastarihu min adabil qabri. Tidak akan ada istirahat besok dalam siksa kuburnya. Jadi siksa kuburnya renek lerenen. Lah apa Gus hubungane karo Abu Lahab? Lah Abu Lahab sing kafir, sing penggayane pegelar Kanjeng Nabi, sing bojone penggayane mbuli Kanjeng Nabi, itu saja Abu Lahab mendapatkan keringanan siksa kubur 1 minggu 1 kali setiap hari Senin. Karena pernah sedekah, pernah bahagia di hari kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadi Abu Lahab nek Senin libur, nek nyiksa malaikat. Saiki malam apa? Niki malam Selasa. Mang libur cah ngopi. Berarti nyantai iki mau dina iki mau deh. Oh, tapi sesuk memet neh. Lakon-lakone bakar neh. Lakon-lakone mbledos. Mluwetek ning Gedung Biru ngono. Wah, layak kok kelip-kelip. Kelip-kelip kok kira kuwi kelip-kelip lakon-lakone Abu Lahab. Masamu kuwi. Ya Milo, Milo kados ngoten niku. Nek jenengan niku namimah, nek Abu Lahab seminggu jek entuk keringanan sak dina, dina Senin, keringanan siksa kubur. Bagi orang namimah tukang adu-adu, fa inna sahibaha la yastarihu min adabil qabri. Tidak akan ada istirahat besok disiksa kubur kuwi. Terus nonstop malaikat jeleng-jeleng-jeleng awake lemes neh, diantem neh, bleng-bleng-bleng-bleng terus aktif. Lato-lato sing tukang gendakan ngene rajang koyo wortel cak. Ah wis ngono kuwi. Eh, cah tukang check in lho. Iya. Ah, iya. Nyapa ngelek itu, tau ngalami ya ta ya? Anak buah uyu-uyu sing bocah uyu lho. Bocah uyu. Bocah tukang ngeslot ngono ya wis ngono. Cangkeme tuapuki HP kaya pok ngono. Terakhir ndoke celek. Dikejak ya? Lah kuwi lho mulakno. Kendangan tukang nginceng katok. Oh, bongkok kowe. Bongkok kowe. Lah, kuwi dilebokne rok sampai keplepeken.
Wes. Terus sumpet mercon jero ne dhayer. Heeh, wes pikiran dhewe. Suwi-suwi kowe malaikat penghajar kowe model. Sak sirmu dhewe. Mila, masyaallah, musim ngeten niki kula nyuwun jamaah Sabtu Lutobah seluruh dunia kondusif. Niki kan usum pilkada, pilihan bupati enek, pilihan gubernur enek, kondusif, sing tenang. Bahkan kula mireng-mireng dalam suatu daerah niki kan enek, kadang sampai beda pilihan ono bacokan, nyapo anarki. Mboten usah ngoten niku, niku namung 5 tahun. Wis biasa ngoten niku dan sebenarnya di balik semua usaha kita di Lauhil Mahfud, siapapun itu yang akan menjadi pemimpinnya sudah tercatat. Di balik semua usaha kita. Ngoten. Dan petarung yang baik itu selain siap menang harus siap kalah. Lah kelo, apet asor ji. Budal. Lah ngoten niku lho. Milo, kula nyuwun tulung sing kondusif, nggih. Entah itu ibu-ibu, entah itu bapak-bapak, cah nom-noman jamaah Sabtu Tobah sing kondusif, aja gampang adu-adu. Milo wonten Al-Qur'an, wonten surat Al-Qalam niku, ayat engko golek ana dhewe kepenak jenengan ora ndres malian. Ning surat Al-Qalam niku dipun dawuhaken kalian Allah Subhanahu wa taala, wala tuti kulla halafim mahin hammazim masyaim binamim. Janganlah kalian ikuti patuhi setiap orang yang banyak bersumpah dan memiliki kepribadian yang hina. Ojo gampang kok eloki, titik-titik kan kadang enek wong adu-adui penggaweane sumpah. Iya, Bro. Sumpah tak omongi, percil iki asline ngene lho. Busuk wong kuwi. Tenang gapleki percil kuwi. Lho, mosok tuh percil kaya ngono? Lho, sumpah. Iya toh? Wong adu-adui nek ngene aja ning warung kopi ngono. Lho, aku ya cedhok tanggaku yang ngono kuwi ya. Ngono ya, enek ya. Enek. Iya. Sumpah yu ngono menene yu ne kuwi. Wis enek ngono. Nek ngoten niku pun kersane. Kuwi ora oleh. Padahal ning Al-Qur'an ning surat Al-Qur'an dipundhawaken. Wala tuti kullu halafim mahin. Jangan kita ikuti orang-orang yang suka bersumpah dan memiliki kepribadian yang hina. Lah wong kuwi lho kepribadiane ra genah. Penggayane mek cokrak cakruk, ngibadah ya ora patek. Mari kuwi wonge ya ora tau jujur. Lah kok percaya? Jenengane kan kadang ngono kuwi. Moro-moro jenengan kuwi rukun, sak keluargamu rukun karo anakmu rukun karo bojomu rukun. Dilalah enek wong ora patek bertanggung jawab. Wis mbuh kuwi model pelakor apa model apa? Mari kuwi we percaya. Tenang, sumpah aku roh dhewe. Di ing kejadian ini sumpah. Sampeyan wis langsung percaya. Enggak oleh. Niku perintahe Gusti Allah, ora aja kok meloki wong ngoten niku. Pokoke sesuk cedhuk kancamu sing gampang sumpah ngene. Oh iya, sumpah aku roh tenan, bojomu tenan jaraki wong ning pasar. Jawil bokong dingi tenan. Entek 5 sing terakhir dikaplok tenan. Loh, buktine apa? Peh aku lali rami dio, tapi tenan sumpah. Lah sing ngomong dilalah tukang hasut, kok ngene jenengan percaya? Iya, Pak. Loh, nek kaya kula wau kula nglempak Rianto, Pak Haji Beki ngoten. Ini bukan karena saya kampanye atau siap seperti apa. Oh, acak saja, tanya ke kiai-kiai, ke bunyai-bunyai. Apa ada yang punya masalah sama Pak Rianto? Enggak ada. Nek kula nglempak Pak Haji Beki, bukan saya itu membranding atau gimana. Ya kenyataannya, tanya orang Wonodadi. Setiap tahun, bukan ini saya mengungkit-ungkit, tidak. Memang beliau itu loyalitasnya gimana? Ahli sedekah atau tidak? Kepribadiannya seperti apa? Ngoten. Nah, tapi ya wis ngono kuwi, jenenge menungsa kadang kok moro-moro enek kaya cak percil ngene iki padahal wonge api. Iki mang ya jamaah maghrib lho karo aku. Eh, nggih. Wah, tak ngomong nih ibadah mau warung goyu gaplek ya nih. Iki mang tak makmum kuwi iki mang. Lah dilarang kok enek wong ya ora seneng karo cak percil, ora seneng karo guyon maton utawa ora seneng karo drama suka. Basoka iki. Wah. Percil tenan, ra duwe agama. Percil ra duwe agama. Percil sing disembahi nganu, pejati. Wis kaya ngono ya. Umpamane lho, Cil, iya to. Wis to, ora usah nanggap percil. Percil sing sembah wejati tenan. Kadang nek ra nek wejati singon burine guse sembah. Jenengan moro-moro wis wegel karo cak percil, mari kuwi wis gak sida ya. Iki sunatane anek dhewe ra sida. Krana iki wong enek wong sumpah ngene-ngene. Lah sing ngomong kuwi mang dilalah wong ya ledah-ledeh, ya ora kenek dipertanggung jawabne. Ya mendeman, ya maksiatan, yen percaya. Jangan.
Yo percaya karo wong-wong sing genah, wong buktine lho cak percaya selawatan yo pinter. Mari kuwi mang jamaah karo aku. Ning dongaku tak copet ning wediku selara betah engko. Yo to. Aku wis ora enek istighfiru robbakum innahu kana ghafara astaghfirullahalazim wis ora enek kuwi mang aku wis langsung robana atina fid dunya hasanah. Okay. Mari kuwi sugih-sugih pajiru ya Allah, pajiru. Okay. Pajiru ning kaya ning TikTok e lho. Nggih, terus kula budhe rodok banter pajirune aku tak. Ya aku wis mek ngono tok mari iki. Alhamdulillahirabbil alamin. Aku wis mek ngono tok. Wah berarti tak toleh ning mriwo Islam tenan tiba no wong iki aku ya ngono. Kaya Fatihah amin ya banter banget amin banter banget karena apal ya mek kuwi dek. Sumpah ngerti ya men. Hamazim masyaim binamim. Suka mencela. Wah juga gampang percaya karo wong sing suka mencela yang berjalan kesana kemari menyebarkan fitnah adu domba. Jadi ojo percaya karo wong ahli sumpah, mari ojo percaya karo wong sing urusane mek wirawiri, penggayane ra jelas. Enten to ngoten niku? Cakruk kene, nguak swara apa? Cakruk sini nguak swara apa? Cakruk kene nguak swara apa? Lah, niki mila jangan sampai kita ikuti seperti itu. Yamsi bin Namimah, makanya dikatakan yamsi bin Namimah bainan nas liusida bainahum. Orang yang berjalan kesana kesini hanya menyebarkan fitnah. Sebenarnya dia itu adalah orang-orang yang berjalan di antara manusia untuk merusak hubungan sesama manusia. Mek merusak kerenggangan ini menungso ni wau lo. Lah sejalan kalian dawuh pun Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, man asya'a ala kulli, man asya'a ala muslimin kalimatan yusinuhu biha bi ghairi haqqin. Sapa wonge sing nyebarne berita buruk seorang muslim padha-padha islame padha-padha muslime diguak swara elek mbuli wong kuwi mang, maka orang yang sedemikian tujuannya untuk menjelekannya tanpa hak, padahal limang tujuane kuwi mang aku wis guak swara wah gosik dami ngene wah cak perceli ngene wis elek ae tidak sesuai dengan kenyataannya tanpa hak biha bi ghairi haqqin sanahumullahu biha finnari yaumal qiyamah, maka Allah akan menghinakannya dengan siksaan api neraka pada hari kiamat. Sesuk ini dina kiamat wong kuwi ora enek acara liya kejaba dibakar nggih geni-geni ini neraka. Naudzubillah min dalik, muga-muga awake dhewe kabeh slamet donya akhirat. Mboten lho, mlakno nek kudune pripun? Musim-musim politik ya kudune malah kaya Pak Puswo ngene lho. Sewantai ngaji lho beliau mboten arep macung apa-apa. Wong beliau wis dadi raja lho Pak. Ning omah bojone ora kena diitung Pak. Mboten ya sekawan, syariat kan ya papat. Papat. Alhamdulillahnya apa? Tambahi. Wah, sing muni wong wedok lho. Ketoke nek sing sahabat nyang Pak Puspo. Ah, wis lho. Sing bandune lampune mati. Aja-aja. Wah, nek bandune lampune mati ra usah. Melarat, nah, iyo, melarat niku mesti sing. Melarat, ra iso nyetrum manuk kuwi. Lho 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 lho. Lah, mulane acarane ae ngene-ngene iki ae, kegiatane ngene sing adem, sing ayem. Syukur-syukur ae dhewe iki malah mikirne piye carane nulung wong liya. Ya contone Pak Puso Imang malah usum-usum ngene iki santunan rondo 1000 Imang, 2000 Imang, mari kuwi nukokne montor rondo, mari kuwi nyekolahne bocah yatim. Wis ngoten niku ae. Lho, dawuhipun Mbah Hasyim Asy'ari wonten kitab Adabul Muta'allim niku dipun dawuhaken fa innallaha fi aunil abdi madamal abdu fi auni akhihi. Allah Subhanahu wa taala akan menolong hambanya selama hamba itu mau menolong saudaranya. Jenengane kok gelem tilung tinulung kaya niki wau kodin pasar Ustaz Zarkoni memperjuangkan jamaahnya agar bisa bertemu Gus Ikdam ngene-ngene ngene niki. Niki mesti ijole gede banget untuk Ustaz Zarkoni, untuk Yai Zarkoni ini. Loh, beliau ini kalau haji sudah nggak terhitung Yai Zarkoni ini. Kalau umroh, wayo unlimited, semi setahun nih iso papat limo, wi umroh. Terus kaya badal dolan karo danu ning selengat nih lho Pak. Yai Zarkoni, lo nggih lah, besok awal November kan karo aku neh, mangkat neh. Tapi ternyata dibalik kesuksesan Yai Zarkoni opo, ternyata yo ngopeni jamaah. Jamaah matur, pengen suan Gus Ikdam, pengen ketemu Gus Ikdam, iki mang dicethuk ne ampek keringeten melok ngawal. Ya Zarkoni melok ngawal ke planet barang. Sujono tamenge yo gedhi, perute kan kaya magicom ya Zarkoni.
Cara ora, cara guru kaya aku ya sing keplene telat-telatone, Pak. Ah, wong kowe jamaah ya anarkis banget kok, roh aku kudu nyerang ae ya. Eh? Mbledos, mbok mbledos gundul mbledos. Nah, milakno jenengan nulung wong. Kaya cak percil ngeten iki nyenengne panjenengan ya. Secara otomatis nek niku panjen jamaah kok seneng kabeh. Bukan belum tentu dari panjenengan, tapi Allah langsung. Dekengan pusat Gusti Allah langsung muduk nulungi cak percil, apa butuhe cak percil cukupi karo Gusti Allah. Mulane niki nek iso wis tanggungen dhewe tenan. Siap. Lho nyapa kok pocet ngono muni suwi apa ora teges koyo emang. Ngono Pak Dianto piye niki? Siap, siap Pak Gusti. Lah iya. Wa man kana fi hajati akhi kana Allahu fi hajati. Sapa wonge sing memenuhi kebutuhan, ana wong butuh, ya kuwi mang kaya ana wong butuh nyekolahane anake, dilalah jenengan mampu kamu tampil di situ. Dilalah jenengan mampu kok nek beda motor, wong kuwi ora mampu, jenengan pancen mampu, kok cukupi. Dan itu sejalan dengan yang diceritakan Pak Puspo waktu saya sebelum pulang. Gus, semenjak saya itu memiliki kebiasaan ada janda butuh, saya kasih. Saya enggak mikir, Gus. Saya enggak mikir. Loh Pak Puspo, jenengan jangan-jangan memang kaya dari kecil. Loh enggak Gus, saya itu dulu guru nggih. Pak Puspo ini guru olahraga nggih Pak Puspo. Guru olahraga. Pertama bebet bojone sitok Pak. Loh nggih. Terus mantu niku yo atlete yo siji. Yo ora langsung godi kaya ayam bakar wong Solo sak niki ne. Tiba-tiba yo niku wau duwe hobi. Bungane wong-wong sing butuh nyukupi hajate wong-wong sing butuh dibantu niku wau. Mangkana fi hajati akhi, sapa wonge sing nyukupi hajate dulure, kana Allahu fi hajati. Allah akan memenuhi hajat-hajatnya. Mboten niku. Mulane sak niki masyaallah. Kula ning omahe ngono wis, aku wis mek didudoi apa. Nah, kula mek gumun montor apa yang duwe, mobil apa yang duwe, sayange ya ora enak sing dikirim ning aku sitok. Aku ya mek demak-demak arep maca selawat tenan aku ya. Aku mek demak maca selawat sallallahu alaihi wasallam. Tatoa mek ngowoh nang arep browsing. Wah, iki 5 miliar, Gus. Wah, iki 3 miliar, Gus. Tato ngitungi bondo ning kono. Pak Tato iki lho. Woi montor iki semene Gus ngono. Wah iya luar biasa masyaallah. Tapi dermawan beliau, dermawan gati banget. Ya niki wau. Nggowo tas loro, Gus niki damel jenengan, niki damel jamaah. Lah badan kuwi iki saya napa lah kira kacang apa piye duit dibakno. Pak Puspo niki masyaallah, mugi-mugi terus lancar rezekine. Nggih. Wa man yasaru ala muksir, wa man yasaru ala muksirin yasarallahu taala alaihi hisabahu yaumal qiyamah. Terus apa wonge sing nulung wong sing miskin sing kesusahan, maka Allah akan memudahkan hisabnya kelak di yaumil qiyamah. Wong kuwi mang hisabe dienteng ning karo Gusti Allah. So ikan kaya aku cak percil kabeh niki dihisab to. La yazulu qadama ibni adam hatta yus'ala an khamsin. Manusia itu besok tidak akan lolos dari hisabnya Allah sebelum dia itu ditanya 5 perkara. An umrihi fima afnahu, umurmu kok gunane nggih apa? Wa an sababihi fima ablahu, nom-nomanmu kok gunane apa? Wa malihi, bondomu kok gunane nggih apa? Terus kowe iki golekmu bondo piye? Terus nek wis oleh kok tasarup ning nggih apa? Lah sesuk iki dihisab kabeh. Lah ketika panjenengan niku kok gelem nulung wong-wong sing butuh ngoten niku, jenengan wis daripada aku adu-adu aku ora mikir penting aku nek demenku karo Pak Jibiki ya demenku iki, demenku karo Pak Rianto demenku iki, wis uripku tak lanjutne kegiatanku ngene iki wis aku ora ngurus. Wis jenengan bah-bah. Pokoke aku terus ngeten iki. Piye usaha iki terus lancar, piye nulung wong iki terus lancar, piye ge lapangan pekerjaan iki terus lancar, piye terus ae dhewe iki pokoke hablum minan nas iki beres. Hablu minallahi ya beres pun jenengan satu langkah itu terus, maka jenengan akan diringankan kisabnya kelak di yaumil kiamah. Karena sesok iya nek portale lho sesok besok itu kita ada portalnya kaya gresik jam ini ketarani sak ifirang ini wuh sok dihisap lho Pak. Lah gua ngeditut nih jamaah sak ini biya nih gik sing elek ya wake garangannya kan ya ke ST biye dam ke biye petunge biye wis kok omongi pirang-pirang tahun. Kayak kok cipak gak mendem, kayak biye wong gih, kulo kan tugasnya namung menyampaikan. Niku kan sing
sing menentukan hak prerogatif Allah niku. Tapi kan kula pun tahu ranking to, kula tahu jamaah harus saudara percil. Wo oh, iya ra apa-apa wis api babas. Wis tak rencanane wis. Nggih, suwun. Oh, aku yo matur suwun mang wis grem jamaah aku. Nggih. Kuwi aku tepak sesuk rene neh jamaah kan pengen tuk ranking to aku. Nggih. Lah iya, wis ngoten niku. Wala siyama idza kana dalika i'anatan ala tulabil ilmi. Lah mila apa maneh gelem nulung uang-uang sing nuntut ilmu ngeten niki. Niki baru kae luwih gedhe. Halah malah geblak kak. Jadi bocah pecicilan e ra. Mbayai disuruh ngene, mbayai mbinte. Lah iya. Palingku arep jumplang barang. Kuwi lho urung dihisap wis guling-guling koyo ngono. Wis gebar ngomong nek hisap malah guling-guling. Mulane nulung wong ra duwe kuwi lho istimewa. Apa maneh gelem nulung wong tulabul ilmi ngeten niki. Nggih matur suwun Pak Puspo njenengan beto sedakuan ngeten niki masyaallah. Mugi-mugi niki kegiatane setiap malam Selasa kali malam Jumat Pak Puspo. Kapan-kapan njenengan pinarak mriki malih. Saestu, kula yakin garwa-garwane njenengan mirsani teng media nggih seneng mestian. Hehehe. Wis tenan suhu beliau suhu. Aite nyerah ampun. Nyerah. Percil keterane ning panggung yo nganu ngono. Alah engko muduk panggung piting Mbak Deni ngene. Ampun. Lah iya. Tak pisane melungker aku. Wis ngoten niku. Alhamdulillah mila kuncine dalam malam hari ini kula nyuwun dhateng panjenengan sedaya. Ayo seluruh dunia sabun tobah. Wis aja sampe ID melok adu domba dan sebagainya. Niki kan nenek sing pewarah ning sosial media terus parah ngoten lho. Beresane apa? TKI Pilpres sampai rung beres to, nggih to? Lah niki wis aja melok-melok. Wis niku wis biasa ngoten niku. Biasa akhire kiai apa nek aja sampai ngelek-ngelek kiai bahaya. Wong ngrasani kiai niku lho padha karo mangan daging sing beracun, daging busuk sing beracun. Niku ngrasani kiai. Lho bahaya tenan. Yen ngrasani uang ngono kan padha karo mangan batange dulurmu dhewe, ya to? Nek ngrasani kiai, ngrasani ulama, kuwi padha karo mangan daging busuk sing beracun. Wajuh sampai pisan-pisan pun saat ini kan ngeri wani ngerasani sopo kiai sopo kai Habib sopo kai wah kayak sepuh-sepuh ngeri beh wedi tenan aku wedi tenan wis saya dipilih selamat nonton lho wong urip yo penake kok ngene rokokan yo oleh ngopi yo oleh cakruk yo oleh campur salinan yo oleh kok dadak digawe angel maido iki terus nyapa apa salahnya menghormati orang gitu mboten wis to panggah hormatono nek sampean melok sabilu tobah. Siapapun itu hormatilah dengan baik, maksimalkanlah. Apa nek wong alim kudu luweh kok hormati. Insyaallah go barokah anak turune panjenengan insyaallah akan menjadi orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim sing kula banyu aqua putih bukan ayo kabeh bareng-bareng maca tibil qulub 3 kali sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil
abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wonten ulama ndawuhaken ketika ada majelis ilmu, majelis sholawat, utawa pokoknya orang soleh berkumpul banyak kayak panjenengan sedoyo ngeten niki, kok dibacakan sholawat tibil kulub 3 kali kemudian ditiupkan di air minum, insya Allah seluruh penyakit-penyakitnya akan luntur. Mugi-mugi jenengan sedoyo sehat panjang umur. Amin Allahumma. Amin. Pun alhamdulillah. Ngene Cak, iki penake piye iki? Enek sedakan kok Pak Lipuspo niki? Nggih. Ini gimana ini? Bilang gitu kok. Kan ini nek umrohe kan paling umrohe piro to? Alah 30 juta. Kata nggih. Lah iki wake nek gawane kan turah. Sak mene lho Pak. Lah sak mene biyane piye kumule penake iki? Kumule oh iki ajate kon kuwene jamaah. Dagelane ra usah. Ditung niku lho, lha niku watal Gus. Saman kata ayo. Ya iya iki to. Iki kan iki sing nggih umroh iki. Kula wangi. Ji loro. Ya kuwi telu. Telu. Iki nggih umrohne wong iki. Nggih niki pun. Ha, sing 15 iki, 15 didomne. Wes. Wes piye? Nyapa bangga kok delok. Pak Pospo, lintune tesik. Anu kok bleh. Tunggu Gus. Piye Cak? Ngene, sampean Cak. Aku iki ngaji ku wis beres kok. Lha iki jenengan no sing pilih sing pundi? Belum terus. Ngene apa Bali sik? Napa? Kok Bali Denpasar kan ado. Oke, Bali ado. Lha iki gak percaya aku bio maido aku ora kok gekne kopi, kok aku tok. Tak kok woprok. Sing Bali, Bali, Bali riyen, Bali pundi? Semarang. Iki apa si Bilang? Simmer-simmer sing kuwi lho kudung biru kabeh putih kuwi. Siap. Ah, sing perwakilane sing dicak, pilih Cak, piye? Perwakilane kula pilih sing nuwun sewu. Siji, loro, telu. Lah niki sing nggo kudung dingin-dingin. Ah, nggo pipit mriki-mriki. Ah, kacamatan, kacamatan. Pun, teng mriku berdiri, berdiri niku ne. Sik, mikir. Dikai mik. Gen dikai mikir badol. Tenang. Mikir, mikir tok nang maju. Kok nang wesu kuwi kok lah anu. Saman mana? Nggih, nggih, niku riyen, niku riyen. Bunyainya. Pundi? Perwakilane bunyainya apa anu? Lho, mbok niku mawon pun bunyaine isin kok. Nggih, niku mawon. Niki mawon tapi kok gampang didum saloke. Wis salah satu karang. Jemeneng. Anu tante jemeneng. Pun teng mriku mawon. Budhe. Pun ora usah gerak di mana-mana. Pun teng mriku mawon. Ha. Bareng asma sinten? Di dalam saking pundi, dari nopo? Tesih saged makmno mboten? Meninggal ya soal takon nonon aku demen. Ada ngasih masin tan bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama siapa? Saya Budi dari Majelis Taklim. Apa? Al Amna Jatisari Semarang, Mijen Semarang. Wah, Semarang. Jos. Tiang pinter nggak tadi? Tiang pinter. 50. 50 orang. Nggih, satu des. Setris danten. Nggih. Oh. Sopire jaler sopire. Diganti wedok ning kono iso kan mule. Nggih. Dugi mriki jam pinten jenengan? Dugi mriki jam setunggal siang. Terus duduk jam di sini, duduk di sini. Ndak, duduk di sini. Jam pinten? Jam 1. Lho, sampean tak teko langsung rene ya. Nggih, mon. Oh, jam 1 lima. Lah ya dadi bisik tekene blek. Mau teng mriko, Gus, terus pindah dikan pindah mriko. Ya. Sudah berapa kali ke sini? Baru sekali. Oh, saya baru sekali, yang lain enggak tahu. Oh, yang lain ada kena dari mana saja? Nggih, sami Jatisari Semarang. Maksudnya sak durunge teng mriki niku tur ning diae. Mlampah teng Putih Mantung Blitar niku aku. Belum langsung. Namung mriki. Habis ini kemana? Sebenarnya besok mau sowan Gus Ikdam, tapi katanya kok nggih. Ya semoga saja bisa. Dan tidur di mana nanti? Di pondok. Di mana nih? Wonten mriki pembersin. Depot maca. Oh, maca. Nggih. Ora depot macan, macan. Embek RT. Wis diawur iya ya wis. Nggih. Nganu, tapi beh nek sesuk apa iso aku sowan. Sakit Gus. Aku muni sakit ning kene sesuk sakmene biar aku.
Beijing lo masalahnya ngaji dan kunjungan Beijing. Enggak lek Beijing. Pagi bu Gus. Bah iya malah isuk lah wong turuku jam 7. Wah yang gelior. Nggih wallahu alam tuku nggih mboten janji lah kula. Tapi matur suwun. Napa kok pengen mriki wong-wong niki kok pengen mriki nyapa njajal? Pertama untuk saya pribadi non sewu Gus Egam saya mah matur. Saya mengikuti di YouTube. Terus? Itu sudah lama sekali. Saya tuh kagum sekali. Apa ini yang hadir itu kok tidak hanya umat Islam, ada yang dari Kristiani, ada dari Hindu. Saya ndredeg lho dok ini. Nek nyelaku aku dokter. Dokter. Biasanya periksa toh? Biasanya periksa. Periksa teng pundi? Nggih, teng Semarang. Oh, nggih kados. Kulo nggih dokter kok. Dokter cinta. Iya. Ciuman indah namun tetap nyata. Oke. Lami-lami lamis. Lamis golek duwe kok. Saya lanjutkan nggih. Nggih, lanjut jenengan cerita rong dino mboten napa. Rong dino. Saya kagum sekali, Gus, Nun Sewu. Nggih. Saya itu mualaf. Kemudian melihat yang seperti itu rasanya itu kok adem gitu loh, Dok. Adem lagi ya. Gus. Mboten napa, Dok. Mboten napa, dokter mboten napa pun saya. Kalau dokter niki dosen, Cak Perjalan niki dosen. Nggih, dosen. Dosen. Pun toh aman. Dosen nganu hukum niki. Hukum. Kum karma. Kemudian moga pripun meneh, monggo. Lama saya pengen kesini terus caranya gimana lah, tiba-tiba kok di grup ngaji itu ada penawaran itu, begitu saya buka grup saya langsung daftar gitu saja, Dok. Ejok lah. Nggih, pun, Mbak. Enggak apa-apa. Udah bukan apa-apa. Dokter niki dosen. Nggih. Pun mboten napa-napa, mboten napa-napa nganu Bu Bidan. Sawu. Nggih. Apoteker kan jenengan? Ya, apoteker. Sampai di sini tadi benar-benar saya melihat dan merasakan. Nopo? Yang pertama benar-benar menggetarkan jantung dan hati saya. Wah. Dan aku rasanya jeduk. Apa GR yet yang menggetarkan hati saya? Pertama bukan Gus Egdam, tapi niko lo, sing pojokan niko lo, Gus. Sinten? Pojokan tukang ngedram niko lo, Gus. Wah tadi. Wah niku naik nutuk drama ya niku. Neng dung dung. Red. Katanya wong tua-tua red, wis meneng usah bar ati mule. Siap-siap. Siap Bu Budan, siap-siap. Telinga sampai sudah ditutup kapas itu tapi di sini malah dung dung dung. Mboten kiat jantunge. Mboten apa lho niku terapi. Yang kedua, Gus. Begitu Gus Egdam datang bergetar lagi. Oh. Nanti getare ping pindho ya wis ning nilanggo yo. Lah iya. Jebule nggih ganteng tenan. Pinoning. Ya takono Bu sapa iki? Sinten namanya wae Bu sinten? Budui. Budui. Semarang. Semarang. Kemudian yang tesek toh? Tesek. Tesek. Nggih, Bu. Ini mau bertanya. Nggih, Bu. Bertanya Non Sewu Gus. Inggih. Tadi kan saya sudah cerita saya mualaf. Terus saya itu alhamdulillah sudah antri haji 10 tahun. Tapi saya itu belum bisa ngaji. Ya. Besok kalau di sana itu kalau yang dibaca Latinnya itu apa boleh? Boleh. Nah, saat ini Gus, saya sedang ngaji bersama Bu Nyai saya, Bu Nyai Sofa dan Bu Nyai Aziz ini baru Iqra 1. Bagus, istimewa. Istimewa lah ini yang Islam lama dari kecilnya enggak ngaji-ngaji. Iqra 1 saja belum selesai nggih, Bu. Nggih, mboten apa-apa, nanti dibaca Latinnya enggak apa-apa. Ikut bimbingan nanti. Lah ini kayak Yai Zarkon ini kan biasa membimbing mualaf-mualaf ini. Haji, umroh, enggak apa-apa. Ya. Bagus itu. Ya. Sudah daftar nggih? Sudah antri 10 tahun tapi belum. Ah, berarti wong itu kan tamu Allah, itu diundang Allah. Jadi apa ya dinikmati aja antrinya. Pokoknya jangan mengeluh, waktunya berangkat berangkat gitu aja. Itu tamunya Allah itu. Nggih. Amin, amin, amin. Nggih, semoga nanti kalau ditakdir jadi berangkat terus hajinya mabrur. Amin. Amin, amin, amin. Ya alhamdulillah. Amin. Ini ada iki mek gur duwe Pak Puspo tok. Nganu mang renek sarung-sarung apa ora ku jajah.
Ini dari Pak Puspo yang punya ayam bakar Wong Solo. Nggih. Wes gin roto karena nanti masih banyak yang ditanyai lagi. Okay. Ini gin roto. Buat jenengan. Majelis. Buat majelis, buat majelis jenengan ini 2 juta. Alhamdulillah. Nah, buat jenengan pribadi 1 juta. Alhamdulillah. Amin ya Allah. Matur nuwun sanget. Nggih, sami-sami. Masuk nggih. Matur mawon nggih kersane roto, Pak. Nggih. Nggih, nabung umroh mawon. Nggih. Umroh napa haji? Nggih, haji nek saged kan umroh riyin. Nggih, gambel syarat riyin. Pancasila sik. Amin. Pancasila. Pancasila bareng. Lah jerene apoteker. Pancasila. Pancasila. Nggih. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Matur nuwun, Gus. Matur nuwun, Gus Ikdam, Pak Puspo. Mungkin kalau bisa makan malamnya digratisi. Ono ki lho wong wedok iki, Gus. Wis dijaluki njaluk e. Ya kono ning ngisor mong papoh-papoh sing dhuwur iki. Nggih. Yang terakhir, Gus, mohon doa untuk seluruh majelis kami besok pulang bisa selamat sampai di rumah masing-masing. Amin. Dan mohon doanya untuk kesehatan kedua ibu nyai kami. Nggih, semoga Bu Nyai sehat panjang umur, telaten bimbing jamaah nggih Bu Nyai. Amin. Nggih. Dan hari ini kebetulan Bu Nyai saya itu sedang anniversary pernikahan. Oh, iya, anniversary pernikahan. Kok yo enek ya ane. Wong gawe iki ya. Nggih, Pun, matur nggih. Mohon doanya. Nggih, Pun, dongakne, Pol. Gadi sama wae. Nggih, sama wae, sama wae. Nggih, matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ndi, Cak? Mendineh, Cak? Niki lho, sing Bali wae lho, Gus. Bali wae lho, Gus. Bali yang mana? Niki, Bali. Bali perwakilan. Sing adopes ya. Eh? Apal kula teng Bali sowi kok. Oh, biyen? Heeh, ngetri bule-bule. Wah. Kaya. Kaya disambo wong Bangladesh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Ibu, nama dari Balinya mana? Nama saya Bu Ana dari Denpasar. Ya. Denpasar Barat. Siap. Kami dari jamaahnya Bapak Haji Zarkoni. Ya. Majelis apa? Majelis Atawabin. Atawabin. Berapa orang ini tadi dari Denpasar? 30. Oh, 30. Luar biasa, satu bis. Kenapa kok ingin ke Sabulutoba itu, ceritanya gimana? Karena sebenarnya saya yakin, sebenarnya kalau yang lain itu sudah sering. Sebenarnya pertama kan ziarah juga ya. Selain itu memang ada ziarah plusnya. Wali. Ada plusnya ngaji bareng Gus Idam. Saya yakin kayaknya jamaah juga lebih semangat ke situ dah. Oh, lebih semangat itu? Lebih semangat ikut karena ada ngaji bareng Gus Idam. Nyapa ya? Saya pribadi juga begitu. Oh gitu. Lah kenapa kalau jenengan pribadi kok tambah semangat itu kenapa? Karena memang Gus Idam adalah salah satu kiai yang menurut saya sangat sangat netral sekali. Karena saya tinggal di Bali, kami tinggal di Bali yang notabene pasti berbagai macam agama yang pada dasarnya adalah apa ya? Kita saling mendukung, bahkan saling menjaga. Misal kalau misalnya kita ada acara pengajian, ada acara apapun pecalang atau lain sebagainya itu bisa saling mendukung. Oh, di Bali kayak gitu. Nggih, itu bagi kami. Tapi saya rasa semuanya nggih. Nggih. Nggih, begitu nggih. Luar biasa, nggih. Masya Allah, terima kasih loh. Tepuk tangan untuk jamaah Bali.
Denpasar. Terima kasih. Saya itu punya rencana nanti, Cak, sok kawan-kawan melok ya. Saya punya rencana sama Pak Haji Beki nggih, Pak Haji. Nanti dia kok GWK. Oh, tenganu. So, sing nek aku jatah aku wis entek April iki kok tak jalo. Nggih, mangke terus dolan nang Kutu. Nggih. Alah, pikiranmu dolan. Nek ning GWK itu ngaji to, iya. Piyek iki ngono. Nggih, terus pecalang itu di silaturahmi semua ya. Istimewa, masya Allah. Insyaallah saling mendukung. Nggih, oh ini habis ziarah wali. Nggih, ziarah wali. Terus terakhir ke sini. Kita juga ada ke Pamijahan yang masuk ke gua, itu satu pengalaman yang memang ekstrim tapi bagi kami pasti sangat menyenangkan. Oh, karena lewat dari bimbingan Bapak Haji Zarkoni. Wah, panjenengan juga sangat paham, nggih. Iya, kemarin luar biasa ini. Umroh dulu waktu saya ke Palestina sama Pak Haji Beki, pembimbingnya juga beliau. Luar biasa. Ustaz Zarkoni stop banget, sok jos. Walaupun beliau itu lebih gemuk daripada saya, tapi lebih sehat. Bleng, wah, tendang kape. Wong Arabe sisih nih, Pak Haji. Pas umroh sisih nih kape. Peti ya, Pak Zarkoni. Okay. Pun, niki jenengan untuk boleh pribadi. Boleh saya tanya? Oh, yes. Ada pertanyaan. Sebenarnya hal ini agak sedikit pribadi, tapi saya kok pengen sekali dapat jawaban dari panjenengan. Siap. Pertanyaan saya begini. Waktu itu pernah kita kan ada tim photoshoot, kemudian salah satu dari tim KM biasa, kru kami itu kan agamanya Nasrani. Kemudian dia ada kepentingan ke Swiss, tapi kemudian belum sampai ke sana, meninggal di Qatar, kalau nggak salah meninggal di Qatar. Dan gimana ya, dari keluarga menurut informasi tidak ada yang mau menyolatkan. Sementara enggak. Sementara sholatkan. Tidak ada yang mau menyolatkan. Bukan menyolatkan, tapi mendoakan saran rasa Nasrani. Jadi kami kan ada yang Muslim, ada yang Hindu, kemudian ada yang Nasrani, merasa gimana ya, kasihan gini. Itu jadi kebetulan di rumah saya ada sedikit tempat yang kalau setiap malam Jumat, alhamdulillah kita pakai untuk yasin, untuk ngaji, kemudian kalau pas kita ada acara photoshoot, kita pakai photoshoot, tapi kemudian karena gak ada tempat untuk mendoakan bersama, saya mengizinkan, membolehkan. Jadi berdoa di situ, apakah itu salah keputusan saya, Gus? Kalau jenengan bilang mengizinkan, mengajak mereka mendoakan, tidak masalah. Cuma kalau tanyanya nyampe atau tidak, doa untuk orang yang sudah meninggal yang beda keimanan tidak sampai. Jawabannya seperti itu. Oh gitu. Nah, tapi untuk kerukunan kita, kita ngumpul-ngumpul mendoakan sesama manusia, ya insya Allah nyampe atau kalau yang jelas nggak nyampe, tapi barokahnya berkumpul itu tadi, insya Allah akan menjadikan Islam ini terlihat rahmatan lil alamin. Alhamdulillah, berarti tidak salah, Gus. Tidak salah, Alhamdulillah. Kayak gitu. Tapi kalau tanyanya nyampe atau tidak, karena beda keimanan, gitu. Masuk, siap, pun. Niki jenengan dapat 1 juta untuk pribadi jenengan, untuk majelis jenengan atau rombongan jenengan dapat 2 juta dari Pak Puspo. Matur suwun. Abah Zarkoni matur suwun sangat sudah dengan perjuangannya membimbing kami untuk ketemu sama Gus Idam. Siap, Wong Solo ada di Bali, ya. Warung Wong Solo ada kan? Siap. Ini 3. Warung Solo memang sangat mantap. Karena jujur saya pribadi juga bukan sekali dua kali masuk ke Warung Solo. Oke. Mari untuk sangu po enak dungane. Seneng apa Pak Puspo? Pak Puspo. Sampun iki, Gus. Sampun nggih. Ngapunten ingkang kathah nggih. Nggih, untuk mohon maaf. Untuk mempersingkat waktu. Iya, sama-sama. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun kula manut jenengan Gus Budi, Gus. Iki apa iki? Magelang. Grup apa ini? Apa sopir iki lho? Iya, wis. Takon ana, Cak. Takon ana wis. Ngetek. Anu, karena granat omik ya, oke. Okay. Bareng asma sinten, Bapak? Assalamualaikum, Gus. Nama saya Pak PI. Dari Pak PI. Iya. Magelang. Iya. Kenal. Ora ya kayak Roy iki aku. Ini dari Pak Guyuban, sopir truk Magelang. Mataram, mandiri, terampil, turramah, Gus. Wah, luar biasa.
Gege. Istimewa. Saking mriki kok jam pinten? Dari rumah jam 8. Saking mriki? Sampai sini jam 4. Udah keliling Blitar? Belum, besok. Besok jenengan jalan-jalan. Iya. Kalau Jakarta punya Tugu Monas. Iya. Surabaya punya Tugu Pahlawan, Blitar gadah Tugu Rante. Iya. Gak ada, mie ayam beriku bulung ewu. Ya guys, nganu ngentain jenengan Pak Rianto. Mantun niki dadi jenengan kudu gawe. Lah jare nenek Monas du, awak Jakarta duwe tuku Monas. Ning Surabaya tuku Pahlawan, Blitar tuku Rante. Ya nek ora to, Gus. Tak antem ide ya iku. Iya. Magelang punya tugu Pangeran Diponegoro, Gus. Lah iya. Bener ge. Gimana sih Pak Rianto arep ajibe iki? Kudu gawe mengke. Ide ge tugu apa ngono ae. Nggih. Tuku percil ana ya. Ini takon ada terus. Terus niku pinten tiang niki sopir-sopir? Ini 35 satu bus. Nyetir piye Mbak Sen? Iya, gantian. Lha ku sopire mosok 30 gak mono bani. Wah, iya ini sopir truk semua ini. Oh, truk. Gandeng napa anu tunggal? Satu. Satu. Ngempat apa lho? Truk ngempat apa? Sembarang premo sopir. Buat pasir, Gus. Buat pasir. Nggih. Dari Merapi. Oh, pasir sing angel niku gunung niku. Nggih, nggih. Nggih, Pon. Nggih, Pon. Loro ya. Mboten. Bedhek ana ya, bedhek ana apa? Bedhek ana wis sembarang sak sirmu. Bedhek, lha kula lak bedheke enak lho, Gus. Jajal apa? Wis ngene. Koncone sampean kan wong 30. Nggih. Sampean omongane bener-bener rukun, omongno jenenge koncone sampean 5 ya, coba. Lha nggih. Mas Sulis, Mas Faizin, Mas Minan, Mas Wono, Mas Pendi, Pak Judi. Iya, aku loh. Wah, wis malah gagal nemok. Oh, malah banyak lagi ya. Oke, Bun. Oh, berarti rukun tenan iki. Oh, rukun tenan. Rukun berarti api tenan ya. Eh, saya niki ketinggalan. Kesini sudah berapa kali ini? Ini baru sekali, Gus. Sudah lama pengin ngaji ke Gus Ikdam tapi baru saat ini bisa kesampaian, Gus. Ya apa truk-truk sing ngenek gambarku ngono kae iki. Iya. Oh, alah. Dagangan pusat, badan kok moro-moro enek raiku, aw. Iya. Aw ngaji ning Diono. Angkut cabe, angkut pasir, angkut ayam, Gus, ini Gus. Siap. Ora kepedesan pitik campur anu. Iya. Lha iya. Pitik dicampur pasir. Pitik pasir karo Lombok. Pitik pasir Lombok. Ora bongkok. Awake dhewe iki jane goblok kok macak goblok. Ya goblok asline laku. Nggih, ini orang berapa? 35, Gus. 35. Piye? Kok penamen, Gus? Sitok. Nyanyi sitok. Oh, yo nyanyi yo, ayo. Lagu akar ditabuhi, Cak. Ae, nggih. Selawat aja, Gus. Apa? Niki lho. Selawat. Niki lho sing dinyanyi niki lho. Nggih. Saget ta? Kaping telu asik. Saget ta? Kurang hafal nanti salah-salah malah. Kalau yang hafal apa? Hafal apa? Allahumma sholli ala. Nggih, Bu. Yo. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa azghil zalimin fi zalimin. Allahumma aku raro moro-moro diangkat lorok-lorok bae iki komplit iki. Ya, saingan iso ngrusak pasarane badal. Sae, selawat napa namine niku wau? Lali. Iya, lupa ya, Gus. Ashil. Ashil, iya. Ashil. Ashil. Nggih, Bun. Sama minta doanya, Gus. Ya. Semoga paguyuban Mataram selalu selamat dalam bekerja. Amin. Selalu diberi keselamatan. Amin. Sehingga nanti mendapatkan rezeki yang berkah. Amin. Bisa untuk ke Mekah Madinah, Gus. Amin. Umroh bareng aku. Iya, umroh, Gus. Eh, Saidi ning kono golek pasir. Iya, siap, iya, Gus. Golek piye, ya? Saidi ning kono golek pasir bareng-bareng, iya toh? Nggih. Ngebruk omahe Abu Lahab. Iya toh, eh? Sak bojone. Heeh, sak bojone dibruk kae. Saiki dadi WC kok, nggih. Dadi opo ya, dadi WC. Omahe Abu Jahal di WC ning kono. Sampai Abu Jahal, jadi bentino kena letong. Wes, niki 3 juta, 1 juta tinggi jenengan, sing 2 juta tinggi. Amin. Dari Pak Puspo. Amin. Ayam amin. Bakar Wong Solo. Matur suwun Pak Puspo dari rumah makan Wong Solo, semoga tambah lancar usahanya, laris amin. Manis. Sama minta doanya Gus, mbah saya lagi
sakit untuk biar segera sembuh, Gus. Siap. Nggih. Pun. Nggih. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun. Sitokna sapa piye? Nggih, segala meneh matur nuwun, Gus. Nek sing kendro muslimat piye? Pi muslimat apa ta, Wi? Ijo iki piye muslimat iki? Kali ndi wi? Muslimat ijo lho, Cak. Oke, oke, oke. Nggih, jemeneng mawon. Sing kacamatan niku lho. Sing kacamatan Ireng. Sing kacamatan Ireng. Kacamatan Ireng lho. Munggah. Lah nggih ngoten lah nggih. Iya. Kita njero niki kaya semut tok kita. Setunggal mawon, Bu. Larane rok. Roke diplorone wah mau dijunjung. Nggih, salam. Nggih, monggo salam iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa, Bu? Nama saya Ibu Ratna Widi Astuti dari Muslimat NU Ranting Kalitorong, Kecamatan Randu Dongkal, Kabupaten Pemalang, Jawa Tengah. Oh, luar biasa. Oh, ngapak gitu kan, Ge? Ngapak. Nggih, nggih, ngapak. Ngapak iki, Gus. Iki kula sing nata iki. Ya, totonan. Rika Nyong iki kan? Nggih, kan? Iya. Iya. Rika Nyong, Nyong Rika. Iya. Sampean. Kula Pemalang, dados setengah ngapak. Oh, setengah ngapak nggih. Nggih, mboten ngapak sanget, nek ngapak sanget niku Tegal. Nggih, Tegal gemblung gitu ya. Nggih, leres nggih. Waduhmu jeblug. Lho. Waduhmu jeblung nggih. Nggih ngoten niku. Bocah endek. Lha mriko lak jenenge napa? Rokokane ku napa, Bu? Obong-obong congor nggih. Nggih. Ha, nggih lho. Wong kono lak rokok congor. Obong-obong congor. Lanyoh nang iki. Saestu niku. Aku malah bayangne, Mas. Nggih. Saking mriko apa jam pinten? Kulo pangkat awit dinten Minggu, Minggu sonten, malam Senin. Oh, malam Senin. Nggih, nggih. Siaroh rumiyin. Ji. Terus wau dugi mriki antawis jam 3. Inji. Nggih. Nuwun sewu, pinten tiang niku? 50. 50. Nggih. Oh, ngebis nggih. Satu bis nggih. Oke, okay, nggih. Bane pinten bis niku? Bane pinten nggih? Sekawan apa nggih? Nggih, bener. Sekawan apa mboten belik duas. Sekawan. Wong niku tiyang lemu-lemu. Nggih. Nek kasih mikir ora muni. Iya. Ayo terus. Nggih, kula pun enek sanget niki klambine mletep niki. Lah enek iki lho basa apa neh iki aku wis ora. Nggih. Wis awit jam 3 ngangge rasukan kados niki lenggang lempratan kados niku. Ya Allah, pun menahan-nahan pipis sanapa niki. Oh, ngoten. Ji. Badhe medal pun boten sakit. Lho. Apa dibumerti? Jam 3 sore. Jam 3 sore di sini menahan pipis. Nggih, benu kula ningali Gus Idam niku kula langsung jatuh cinta. Iki tembak sak enek-eneke iki. Ya. Jalanan kula teng griya sawet nonton live streaming Gus. Oh, biasane. Nggih, jalare kula sawet nonton iki. Mohon maaf ya, jangan cemburu ya. Bojone delok, Gus. Bojone delok jangan cemburu ya. Jangan cemburu. Nggih. Putrane pinten? Kula putrane 3. Nggih. Ayu-ayu sedoyo. Oh, setri. Nggih. Sing ganteng mantune kula. Nggih. Bojone mboten ganteng. Putune wonten sing ganteng kalih ayu. Nek bojone jenengan ganteng. Bojone kula ganteng dan paling ganteng. Wah, wedi karo bojone. Wedi wong didelok. WhatsApp bar mulih. Ya wis. Nggih, Bu. Berarti niki pertama kali kesini? Nggih. Habis ini kemana? Rencana memang sudah lama kita pengen kesini, tapi Allah baru meridhoi hari ini kita baru bisa bertemu sama Gus Idam walaupun dari kejauhan berapa meter ini. Wah. Tapi enggak ya, apa-apa. Oh, ini 2 meter. Iya, enggak apa-apa walaupun masih
berapa meter, nanti kapan-kapan insya Allah Allah ridhoi, aku pengen ketemu yang langsung deket gitu. Kok uangnya menurut jalan ya, ini anu kelasnya banser, kelasnya bodikat dedel ngawal aku lah musuhnya mamak yang ini. Dan nggih, niki lho Pak Rianto, Pak Haji Beki, mumpung ada beliau-beliau calon bupati dan wakil bupati Blitar. Wah, niki nek cara ditata perekonomian. Oh nggih. Wisata iki. Jos, di Blitar itu ada 43 pantai. Pak Puspo, nanti pas Pak Puspo kalau beliau-beliau jadi bangun apa? Tambah di sana bangun apa? Ayam Wong Solo bangun 50 atau pira ngono wis. Nggih. Luar biasa. Bangun. Jadi kaya ibu-ibu ini kan gening pantai saya. Nggih no. Awan sowan Gus Percil radhiyallahu anhu. Sore ini ning Gus Idam. Nggih. Ngono kenek mangane ning tuku rante. Sempurna sekali itu. Ayam, biayam 8000. Wes kuwi. Iya to? Nggih to? Lah makanya ini dia luar biasa. Nyandungane hasil niki dulur lanang niki nggih. Nggih. Blitar ini kita tambah. Berarti Blitar ini saat ini terkenal Blitar ini. Yeah, teng pundi-pundi terkenal nih Gus. Enek makam Bung Karno. Yeah. Terus saat ini enek ST barang ini. Yeah. Wow, teng Gus Dur. Oh Gus Dur. Oh teng Jumba. Yeah, ngenjang teng Boyolali pada latihan manasik. Manasik umroh? Yeah, umroh haji. Oh umroh haji. Yeah, syukur sing dipanggil nopo umroh riyin nopo haji net. Riyin. Yes. Sak riyin riyine lah. Nggih. Primen lah. Nyong lagi kencot. Kencot, kencot iki luwe. Kencot. Nggih, niki 1 juta damel jenengan. Nggih. Yang 2 juta buat majelisnya itu. Nggih. Amin. Alhamdulillah ya Allah, mugi barokah nggih. Amin. Nggih, niki. Pun. Wes ngono ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aku mau kirim salam boleh enggak, Gus? Buat? Buat jamiah saya di Kalitorong. Ya wes, monggo. Ya, aku kameranya yang mana ini, Gus? Anu nek ono dhuwur kala dhuwur. Cendel iki. Mak-mak iki. Angel-angel musuh pemene iki angel. Dhuwur sampean ndangak, Bu. Langit mriko lho. Aku mau kirim salam buat jamiah Nurul Huda, tadi ada yang pesen ya. Semoga sukses selalu. Amin. Dan makin jaya. Amin. Yeah. Khusus untuk Muslimat Ranting Kalitorong, semoga jaya, jaya, jaya. Oke, oke, oke. Terima kasih. Masuk Pak Oke. Kira mak-mak itu ada manut aku gak kena dikendalik nih Pak, guling-guling tenan, guling tenan. Yes, itu pun res mikir dibalik nih. Terus ini piye, ini piye, ini sing nganu piye Pak, umroh kan piye Pak, umroh lagi saat ini kita Gus nama kapan umroh piye ini si dipilih sing piye ini. Wah, rondo anak cilik ya. Nggih. Tapi aja sepo-sepo nemen, nek sepo engko nek ngopeni ning kono angel. Sing nom, ya tak kuwi ora nom-nom nemen. Apa sak ibuke kuwi mang kok kaya sing sak umur-umuran sing ditangleti niki lho. Nggih, niku sing rondo pundi? Sik, sik, sik. Ditinggal-ninggal tapi. Sing rondo anake cilik. Sing bojo. Apa ya lha kok rowo. Sik, sik, sik. Pripun? Rondo sing anak cilik tapi pripun? Kelahirane sami kalih Pak Puspo, ya lahirnya bulan apa tuh Pak Puspo? Gue lali, enggak ada lahirnya aja deh. jamaah Sabilu Toba, mana coba? Ini kan kalau ini, sih. Coba, neng kuna enak ora, rondo sing anak cilik. Sing ninggal loh. Ini kalau oh, nek itu baju hitam itu sik ditakoni sik ning kono Mbak Ana. Itu kalau sing suaminya meninggal, suaminya meninggal. Mbak Ana itu coba baju hitam itu sik ditakoni sik. Mikir Mbak Risa ke sana aja Mbak Rinda coba. Kening, ada jalan enggak Mbak? Sing ninggal loh. Mosok ditinggal dulu. Mbak Risa ke sana ngewangin jelas nih karena ini umroh ini Mbak. Okay. Inten ini. Sik, bentar.
kasihkan Mbak Ana dulu apa Mbak Reza dulu aja yang saya nanya. Meninggal, Mbak Reza dulu. Mbak coba diklarifikasi Mbak. Itu maksudnya punya anak kecil enggak? Rumahnya mana? Anaknya kecil umur berapa? KTP. Nah, lagak kene kono. Sik, takonno dhewe Mbak, aja langsung. Anaknya umur 2 tahun. Anaknya umur 2 tahun, Gus. Heeh, terus? Suami meninggal. Suami. Suaminya meninggal sudah 4 tahun, Gus. Oh, nggih. Okay. Anaknya berapa? Anaknya 2 tahun, bojone mati 4 tahun. 2 tahun. Anaknya umur 2 tahun, suami terus, meninggal 4 tahun. Lha kuwi karo sapa terus ya, Gus? Jadi meninggali suami ini 4 tahun. Anaknya umur 2 tahun. Iki konsepnya piye lho iki? Iki konsepnya piye? Gila lho. Piye iki, Kang? Walek-walek. Sik, coba yang lain dulu, Kalau itu gimana, Mbak? Mbak. Niki anu Gus, namun iku wau cirose suaminya sudah meninggal 4 tahun. Terus? Terus anaknya umur 2 tahun. Oh alah kuali. Iya enggak nek kuali. Niki anaknya sinten toh Bu? Loh, lah kok anaknya sama dewe bro? Mbak ya bingung ya. Sumami masalahnya. Oh, putrane umur 2 tahun suaminya meninggal Gus. Ngoten lho. Oh, lah ramong kemau lho. Kula kinten niki wau anake Pak Cak Percil dia. Iya. Pripun? Sik. Nek wi omah ngendi wi? Daleme Magetan, Gus. Magetan. Sik tapi kejelasannya belum jelas, Mbok Mas Rai. Coba KTP-nya dikembalikan dulu, Mbok. Sik. Padres malih nggih, Gus niki. Iya, jamaah yang istiqomah yang mana? Istiqomah ke sini. Gus niki wonten ibuke sebelahe wonten kian pripun? Orang mana tanya dulu. Sidoarjo. Jawa-jawa. Sing ini lho. Coba yang kari sidenan angkat tangan yang kari sidenan yang kari sidenan Kediri Blitar. Dalek nggih. Yang istiqomah ke sini, Mbok. Belakangnya lho, Mbok. Yang istiqomah ke sini yang janda anaknya kecil. Yang istiqomah. Iku ning sing terus mriki niku lho. Nek kuwi lho ning sing kalau berdiri yang berdiri coba itu. Coba niku lho. Yang berdiri baju kalau baju ireng kae lho. Lah niku lho. Sing nggae kudung niku. Sandinge aku hane cah syuting kuwi lho. Kuwi takon ana omahe ngendi sik. Ki lho, Bro. Iki lho. Wow. Daleme kademangan, Gus. Oh, wi anake nek pira? Anaknya 2. Suaminya sudah meninggal berapa tahun, Bu? Sudah 4 tahun. Anaknya loro. Nggih. Cilik-cilik. Umur piro, Mas? 6 tahun nek. Yang paling kecil kelas 6, Gus. 12 tahun. Sing gede. Ora gede berarti. Yang besar umurnya 18 tahun. Kok besaran piye, Apa kuwi? Ngendi? Piye? Ning. Piye? Cari sing apa? Cari sing tribut. Lah kuwi Blitar kuwi mang. Niki Kademangan. Niki mawon Gus nggih. Blitar ya Kademangan. Manut Pak Puspo iki. Kademangan ya ora apa-apa. Nek kae sing ngene ngene kae sapa jare? Kae lanang Gus. Oh wedok sing. Pinggir niko Gus. Nggih, nek amane Pak Puspo sing wedok. Bantunen Mbak to sapa wi? Sing wing Gus, berat-berat ten purun kadose. Sing ngene kae lho, dua dada mburi kae. Apa kaya selak wengi kok? Pripun? Sing kono. Ya kuwi lho, Gus. Ingkang kademangan iki mawon. Masuk kademangan utange. Pundi? Pak Puspo. Derek pripun Pak Puspo? Pripun Pak Puspo? Kademangan niku wae anake loro. Bebas nih, Pak Puspo bebas. Iki duit tura-tura renek serine ae iki. Niki wonten Gus. Daleme Rejoso. Wah, iku me Mas Didik Rejoso. Oh, anu. Rejoso. Terus piye?
kulong atau kok lanjutan putrane gangsal ingkang paling alit umur pinten kelas 6 paling alit Gus niki tapi anak yes, L5 wi wis heh kasihan meninggalkan anak banyak nggih napa ingkang kademangan wau sing 5 apa sing anake loro ini coba-coba yang merah ini cocoknya ini. Aronde sing pinten Pak Puswo loro semayang dalamnya budi ingkang kademangan nggih istiqomah niki wau Gus nggih kademangan itu istiqomah nggih apa sing kademangan wi mang itu tapi niki meyakinkan kademangan jare ini coba yang kademangan kasih mi kademangan sing kademangan mau Mas kademangan lah nggih rati nggih ngoten rati mriki mawon siap bener salam jenengan jeneng bu jeneng Nggih, Bun, nggih. Ngenteni apa? Ngenteni apa? Ayo, monggo. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Nama saya Yuna dari Jimbe Kademangan. Jimbe? Nggih. Yun Jimbe Kademangan. Suaminya di mana? Suaminya sudah meninggal tahun ini 4 tahun, Gus. 4 tahun. Meninggalnya nopo? Gerah nopo? Pernah kecelakaan tapi enggak dirasa terus napa niku luka dalam innalillahi wa inna ilaihi rajiun terus ditinggali putra pinten kali umur pinten mawon umur sekarang yang besar 18 tahun yang kecil 6 yang kecil kelas 6 okay. Yang besar 18 tahun berarti okay. SMP nggih okay. Yang bedamelin napa Kula teng sekolahan, teng kantin. Guru. Kantin. Oh, jualan di kantin sekolah. Nggih, teng kantin sekolah ibu kantin. Ibu kantin. Pondok nganu sekolah pundi? Teng MI Gogurung Kademangan. Jadi namung jualan di kantin itu pemasukannya. Nggih, sama jualan online. Baju. Nggih, baju, nggih, makanan dan lain sebagainya. Bu sinten wau? Bu Yuna. Bu Yuna, nggih pun jenengan mawon umroh. Alhamdulillah ya Allah. Dari ya Allah, alhamdulillah. Umroh nih dari Pak Puspo Wardoyo yang punya uang Solo. Matur suwun Pak Puspo. Nggih, umroh siapa yang ngurus? Ning Mbak Ana ya. Nganu nanti dimintai KTP Mbak Ana sama Mbak Ananya Mbak No, tolong ditolong nanti. Nggih, hubungi ada itu teman-temannya Ning niku. Nggih. Napa? Matur suwun sanget. Butuhnya apa besok biar diantarkan sowan ning dia kakak saya biar diurusi. Nggih. Nggih. Tapi enggak apa-apa ya, semisal umroh siap? Insyaallah siap. Nggih ya Allah. Jan umurnya berapa? 40 tahun. 40 tahun. Nggih. 40 tahun bojone ninggal ngopeni anak loro, masyaallah. Kantin. Mboten nikah malih mawon. Nggih, insyaallah pangestune, Gus. Weh. Oh berarti yo wis duwe ya. Wis disuluh. Alhamdulillah dongane kula niki terkabul. Riyen kula nate dipanggil Haji Beki pas panjenengan haji. Heeh. Pak Haji sune simpen setunggal teng mriki. Gimana diulangi putus-putus? Nggih. Dongane kula niku terkabul. Ya. Kula suatu saat pengen dipanggil sendiri kalih Gus Ikdam. Siap. Terus riyen kula nate dipanggil Pak Haji Beki waktu jenengan haji. Oh, Pak Haji ganteni kula saya haji itu lho. Nggih. Ah, terus kula diparingi sangu nik kasih setunggal kula damel jimat. Oh, wah. Duit Pak Haji Beki jimat. Nggih. Mbok kula mboten gadah yatra niki aja sampai metu. Nggih. Berarti A1 Pak Haji Beki. Nggih. Alhamdulillah saat niki umroh. Alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah. Monggo silakan mau menyampaikan terima kasih ke Pak Puspo monggo. Nggih. Mau mendoakan apa untuk wong Solo monggo. Nggih. Alhamdulillah terima kasih Pak Puspo. Semoga niki dados berkah kula kali panjenengan. Terus ampunten
berkata-kata kalau nggih. Sering ke sini Senin sama Kamis? Nggih, alhamdulillah sering. Istiqomah. Ya iki lho barokah al istiqomah tajli bul karomah. Istiqomah menarik keistimewaan, akhirnya malam hari ini mendapatkan umroh gratis. Amin. Ya Allah. Ya Allah. Untuk suami panjenengan almarhum namanya siapa? Bapak Eko Prasetyo. Lahul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Pun ngoten mawon. Makasih ngapunten ingkang kathah. Nggih, matur suwun sanget. Mic-nya dikasihkan Mbok Reza, nanti urusan umroh nemui Mbak Hana sama Mbak Ananya, istrinya Margono. Nggih, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Pun coba satu kali lagi nggih, iki enek acara liyane. Non muslim napa enten? Non muslim. Ora arep diumrohne kaya sang. Wong tukang drum non muslim. Non muslim, non muslim itu non Islam. Non Islam ada enggak ada? Biasanya non Islam ya biasanya ada. Niko. Mana? Niko. Ngacung itu. Gini ku. Non Muslim mana Pak? Coba. Sekedap. Niki kersane melampah berikutin. Lawi kentos so ewe agama mau apa todul? Niki kentos Gus. Wor ini ewe sikat ewe. Ateis niki. Berholo. Berholo. Wih buta wih sisi. Won gak enak non muslim. Buten-buten kata sih. Oh berarti di jauh mungkin ya. Won gak alhamdulillah ini karena sudah malam. Ini gini cak. Ini kadung ya usung-usung koyong ini. Pokoknya sampean ya butuh ndagel ini. Butuh menghibur ya toh. Gak itu kan ya butuh hiburan. Wong acara mek ngaji ya. Pokoknya ya butuh ndagel. Acaranya buatan sore mau tak bagus. Ora no, kudu lanjutne no ndadel. Kene siap iki. Siap nggih. Non muslim niki, Cil. Endi? Iki. Endi? Endi? Kula kuwi mau nek hak koprok lho nggih. Piye, Dang? Nggih. Ndadel. Ndadel siap. Ning wonten persyaratan. Apa kuwi? Kaji beki kon melok main. Weh, lha kuwi. Tah iya masuk piye ya? Iya ta. Priyen Mbak Cimon, wonten Mbak Cimon. Marianto melok main, saya siap. Nyenengne wong lho. Lah iya lho, aku srene wis koyok ini orang main udah berat keadaan kaji beki main wani perang lawani los dia siap oke ayo tak baca ini buri ayo aku pindah lingkungan ini berarti jenengan ke teng beriki betul nih buri gus ayo wes lingkungan jalan beriku kalau Pak Rianto teng beriku kulo tak main kalau kaji bet gue ndak kelas lucu lo ya itu nono gue malan wani nyeneni mumpung orang jadi wakil bupati jadi karep itu ya pun mengge habis acara Njak Percil nanti tetap seperti biasanya kita istighfar bareng-bareng kayak biasanya nanti nggih. Saat ini dinikmati sik wis nggih hiburan nggih ngeten iki nggih. Niki tukang drame non muslim kok malah dia ta. Nggih. Lah nggih, dadi wis lengkap ae dhewe wis keberagaman iki. Nggih. Sekelap kok ya. Yo saiki. Maca sik. Eh Pak Ji, adus mburi. Titen ono lho iki. Yo. Tersuwun. Iki digawakne sik, ini duwite